Sejakiromukut sejatine wangayanya cicir kuno tiada ayunya. Wis oleh mandat saking mamacat kelawan mimi hajat. Wis pegel ngelakoni keblesakan lan kurang bagusan ing sepapadan manusa. Saiki kesempatane aku kanggo ngelakoni taubatan asuharama. Dok, hajat tutup alang-alang. Yen pengin ngelakoni bener. Rama, rin. Cari mamacat te kelawan mimi hajat te jaluk didongai. Jadi jaluk didongai. Jaluk didongai. Dong ada wong zaman begin bagin. Wis berapa apa Rama? Bismillahirrahmanirrahim. Sati Allah sagerak samerak merak sajagat. Roing sum kedulutan sakit kurangan mana berbukus. Tegedung sanggul muhun si ratu pedung si jala sila tempurun baku sunan konang baku sunan panggung lan baku cerbot insut mukemakan karun baik mugi-mugia mamat sadiri paringi waras mimiat sadiri paringi waras
bocah sinati diparingi waras, wong nontone diparingi waras, lan sekawinayaka diparingi waras, lan mugi-mugia segala penyakit lan segala besi diri barane sekar ketar kawan sekar ketir lamun ketar kegawa di ngangin lamun ketir kegawa di banyu. Hayo dong bareng-bareng itu semanggara mas semanggara. Bismillahirrahmanirrahim. Siji loro celo singlar kabeh bubar kabeh segala pes lan kabel kang nempel ning sajroning omah. Panggonane mama acat kelawan mimi acat anak kang alang-alang lan anak kang adang-adang ini pengadalan rama.
Tujuan apa sih nak kawin huru hara nih umpai mama hajat kelawan mimi hajat? Oh pasti dua tujuan. Oh jadi sira dua tujuan. Dua tujuan. Sira dia pengen weru. Ya pengen weru ya. Oh apa kang dipengen kelawan apa kang dilurunin sira? Oh tadi sira dia pengen weru. Pengen weru. Oke, bokat sira pengen weru. Kita sih panggonan aja kene. Orang analian arep luru bocah cilik, kang ora gelem sembayang, ora gelem ngaji, ora gelem belajar. Oh iya sira ya. Jadi apakah digoleti di sira? Bocah cilik kang ora gelem sembayang, bocah cilik kang ora gelem ngaji, lawan bocah cilik kang ora gelem belajar sira ya. Oh iya dong. Hei cok, nih kene bocah cilik wis wekel-wekel.
bukan karena sekar pesa pak bocah cilik kang orang gelem sembahyang orang gelem ngaji kelawan orang gelem belajar ki pakane penuh sama kene. Oh ya iya dong ah bocah kene wis wekel sembahyang wis wekel ngaji wis pinter belajar jadi sirak kudu ujung-ujung luka sik panggonan kene. Oh tidak bisa lah jadi maksa sirak peluru ning kene. Oh ya dong lah sirak kudu balik. Tidak bisa. Balik. Apa? Balik. Apa? Apa? Balik. Wah, sirak puas ayo. Ah, balik. Awas. Awas. Oi. Us, us kada. Lagi apa sih lah? Aduh, pokok pasti sih lah. Lah. Balik. Balik ya balik kita mah. Loh, ayo balik sini ya. Iit. Au, aduh. Kok dingin sih lah. Yo, kita gak bisa gini sok. Maju. Tenang sih lah. Ah, selfie dulu ya. Ah. Lagi apa sih lah sok? Woi. Aduh, wong edan sih lah. Oh, saya aja selfie dulu. Woi. Iya, dan saya lebih dekat usia. Ayo. Sorry ya, sorry. Au. Bocah hijab ini. Sorry, sorry. Ah. Ih, wadia. Wadia. Ah, wadiau. Ah, aduh. Loh, loh. Kabur silah. Satu arsik lembut-lembut. Kabur saking rumah mama ajak kelawar ini aja. Ajak kami huru-hara di sini. Hei, Rotadina. Ajak adalah anak putus sih ya. Kau mau manik kang lembut-lembut. Kang kedetan kan demi mangsa warubah. Sepisan maning diri yang aku harap ngomong. Gelap beli balik di gunung saudara-saudari. Yaitu salir amu orang bakal balik di gunung saudara-saudari. Demi manjat kelawar demi tuas yang ada di jungjungan. Kokot kawa salir amu balik maning. Wong ini ngapain? Saksen anak, rotanya tau. Maka tak tukul lo jasa di kiri aku. Soko percaya ya. Hayana, wal bakal kudur sedekat. Awas, pikir kami. Tak tukul usia ya. Pikir kami awas pikir. Awas, wat, ya.